Katrameng rata nanantara prapten sukuning arga saram kang tumingaling pakuan asine Umyong kang pratangga pusekan projamu nemu ana ing kinandadeke bungah rasaning atiku pasaku tampanuna durna bapakku sumale sumoran dedok nang dumpul wana-wana dadi aras Werkudara anakku ya wis tak tampa kanthi bungah dene jeneng sira ngaturke basa marang kembapa ora liwat pangestune kang bapa Tampanana ya Ngger Bimasena. Iya. Ndak tampa, ndak gegem tangan loro mugandayanana uripku. Ana wigatine apa, Ngger? Ana wigatine apa katon sumengko pangewak Bajra? Tumaka ana ngarsanipun bapa. Durna bapakku. Karana kang ndak upadi amung durna bapakku. Aku wis tumeka ana ing Sukalima malah Sukalima kepandune suwu. Banjur aku tumuju ana negara Ngastina. Mestine durna bapakku mapan ana ing kene jebul pranyata bener. Ya mung durna bapakku kang bisa madhangi hatiku kang lagi peteng.
Dono bapakku yang kang bisa ngudhari atiku kang lagi ruwet. Werkudara. Andhateke bingung sajroning ati, matura ngger matura. Sapa ngerti pun bapa bisa sabiyantu murih padange penggalira. Iya. Aku mung kepengin ngerti. Wis sawetara suwi Slamprong adiku lan Jlideng kakangku wis murca saka praja lan murca saka kasatriyan. Andhateke sungkawaning barep Puntadewa kakangku. Aku mung kepengin nyuwun pitulung. Ana ngendi papan dununge Slamprong adiku lan Jlideng kakangku. Omong kuwi to, Kek. Ya. Yen mung kepengin ngerti dununge Kresna lan Janaka, wis papan ana epek-epekipun bapa. Nanging sadurungipun bapa bakal crita. Crita kepiye? Kawruh ana, Nger. Negara Ngasina ing palenggane iki lagi ketaman pagebluk Mayangkara. Okeng lelara, okeng pepati. Bisa waluya temajati waluya yen to bisa amboyongi Petruk kantong bolong. Yen bisa boyong Petruk kantong bolong, mengko bakal dimulyake uripke. Mengko bakal diwenehi palungguhan duwene derajat lan pangkat ya. Awit ya mung Petruk kang bisa maluyake negara Ngastina. Mangkono. Mula saka kuwi nggih. Pun bapa minta pitulungan marang jeneng sira Werkudara. Yen to jeneng sira bisa mbiyantu mboyongi Petruk. Petruk kaboyong ana negara Ngastina, tertamtu bakal tak tuduhke ana ngendi papan dune Kresna lan Janaka. Iya. Yen pancen Petruk kaboyong bakal dimuktekke, dimulyake uripe, bakal tak biyantu. Mula kakek ayo padha bebarengan tumuju ana pecuk-pecuk. Ayo ngger tak derekke, Nger. Miat langening kahanyan Adlar pandang mongsa tinalar kekoning sesambunging carita Gelising Kondo lamenika ta gumelaring padusunan ingkang pinastan
dusun Pecuk Pecukilan. Dasar dusun kang katingal endah edi lan peni. Katon pemangunan kang sampun kathah katingal marga kang gasik pinggiring marga kathah tetuwon ingkang sinebat weturi. Natala semana sekarira dumawah wonten Bantala katon kadya ulama kang nedheng hanembak. Lasitenta ingkang dadya tetungguling padusunan nenggih Kilorah Petruk Kantong Bolong. Katon Sungawa nembe menggalaken kahananing urip Dereng Bantara dangu katingalken garwa mrepegi tanggap ing sasmitugya atur pangandika kaya mangkono pangandikane ingkang dereng kawijining lisan. Mongko kandhine tumuh salamius awas seleng lukitaning alam ya wiryaning dumati so
ati nereng sangsaya Nuwun mangke Kyai. Sampun pinten-pinten dinten Kyai kok tansah kendel kewala. Menapa ta ingkang dipun penggalih to Kyai? Andadosaken bingung sadroning manah kula. Nek Kyai tansah kendel kula lajeng kados pundi? Menapa keng garwa menika anggadhahi lepat? Monggo Kyai menika ngendika dumateng keng garwa. Menapa anggen kula ngadosi panjenengan menika enten ingkang kirang anggen kula leladi babagan dedaharan babagan unjukan menapa wonten ingkang kirang kamangka dedaharan inggih sampun kula cawisaken sedaya saka lamangsanipun namung sekul kalian sambel menika sampun kula cawisaken maneka warna wonten wujuding ulam wujuding ulam daging nggih wonten kula goreng kangge bumbu ingkang eca menika ulam lele nggih wonten menapa enten ingkang kirang kamangka biasanipun yen namung sekul kalian sambel lajeng unjukan nggih boten namung kopi menika wonten wedang teh lan wedang susu nggih sampun kula cawisaken nanging parandene nggih boten panjenengan unjuk boten namung menika wonten pok-pokan inggih wonten jeruk wonten jambu sus dika nggih kula cawisaken biasane rokoke niku filter nggih kula cawisaken nah mboten namung filter kretek nggih kula cawisaken nanging kok nggih mboten ora ana dipun udut kamangka kula ngertos jenengan udun menika sedinten menika 3 pelat lho menapa ndika menika gadah katresnan sanes menapa gadah katresnan sanes ingkang kluwi dumateng kula pun kula trima kemawon kula nggih kurun mbok menawi dipun wayuh sing bakul ndika menika remen seneng kula nggih nderek seneng estu mboten wonten wong wedok kados kula kok kersa dipun wayuh menika mboten enten. Nggih. Kowe iki rembukan apa? Lah kula bingung kok Kyai. Pinten-pinten dinten Kyai menika mboten paring dawuh menapa kula anggadhahi lepat. Menapa to kula anggadhahi kalepatan anggen kula lelados mateng panjenengan Kyai. Mbok yo ora usah ngomong kang maneka warna to Nyi. Yo matur nuwun dene Nyai iki wis gelem leladi marang aku. Katitik iki dedaran utawa panganan yo akeh. Umbenan ku yo maneka warna. Ana biasane ku ora ana buah-buahan ki ana. Rokoke kok yo mbok tukokno ora mung siji. Aku iki nggumun. Bareng aku meneng kok ya malah akeh banget sing dicawiske. Ah mongko nek aku iki omong bae iki kok ya malah ditinggal lunga.
Menapa ndika menika gadah katresnan sanes? Ora kok Nyi. Aku iki wis matur nuwun. Yen aku wujud kang kaya mangkene kok duwe bojo ayu kaya Nyai. Ambak kaya ngapa Nyai iki ora noleh ngiwa, ora noleh nengen. Lah nggih wong naminipun garwa. Garwa menika sigaraning jiwa. Kula anggadhe paugeran mboten wonten tiyang jaler sanes ingkang bagus ngungkuli garwa kula. Iya, bener. Semono uga aku kok Nyai. Nang njaba kono akeh wong ayu nanging ora ana sing ngungkuli ayune bojoku. Yen paugeran kaya ngono iki ditrepke mesti ora bakal ngrusak anggone omah-omah kok Nyi. Ora, aku iki ora duwe katresnan liya tenan, lahir batin. Aku wis rumangsa bungah duwe bojo Nyai. Wis gelem leladi wis sawetara suwe. Ya tansah bekti marang aku. Lajeng wonten wigatos menapa? Kok nggih Kyai paring dawuh dumateng kula. Ngene lho Nyi. Apa to daronane dene aku tansah mung meneng pirang-pirang dina iki mung aku menggaleke utawa mikirke pangimpen. Aku mau mikirke babakan mimpi. Menggalakan babakan mimpi mangke dipun total lajeng dipun tomboki ngoten. Ora, iku lak sing krebab. Sing krebab ngono untuk ngimpi terus ditotal. Total terus tukune 4 nomor, nek ora 3 nomor, nek ora 2 nomor kuwi. Dadi bukune iki ora-oraan nomor. Ngoten kat kula eling kados simbah kula Mbah Gunarto nggih ngoten. Saben tembok ya ana tulisane 2 4 1 tambah pira. Ora kok Nyi, aku wis ora tau kaya ngono kuwi. Apa to daronane dene aku mung tansah menggalake ngimpiku karana aku iki diparingi kaya-kaya sasmita lubuh lumantaran pangimpen. Mangke rumiyin Kyai. Piye? Menapa Kyai mboten mangertosi menawi ngimpi menika kembangipun tiyang sari. Ngimpi menika kembangipun tiyang turu. Iya. Aku ngerti menawa ngimpi mono mung kembange wong turu, nanging kaya-kaya ngimpiku kuwi emang kok bakal tumus ana ing alam padang. Mirengane ana uripku kaya-kaya pangimpen kang ndak impekake kuwi mengko bisa tumus ana alam padang. Mangke rumiyin Kyai. Piye? Naminipun pangimpen menika wonten cacahipun 2. Ana cacahing 2. Inggih. Ing sepindhah menika titiyani gandayane puspa tajem. Ingkang merdinipun titiyani menika impen wayahipun tasih sore. Menika kembangipun tiyang sari Kyai. Lajeng gandayane menika pangimpenipun tengah dalu. Dumadi saking panyokra bawaning manah. Ingkang puspa tajem menika pangimpen ingkang wayahipun lingsir dalu malakepara sampun nganti ing gagatenjang menika sok kalamangsanipun dados wasiting Jawata. Ingkang kapérang angka 2 menika wujudipun Kang Wasita, Kacakrabawa, Kadara Dasih lan Kadarsana. Ingkang merdinipun pangimpen Kang Wasita menika Kyai umaminipun nembe nenggani tiyang sakit lajeng malah ketilem. Sajroning tilem menika ngimpi tiyang sakit ingkang dipun tenggani menika saged mangkun mbok menawi dipun boboki upaminipun ron luntas. Lah sareng mangke wungu anggenipun nendra
Lajeng tiyang ingkang dipun tenggani saged menika dipun boboki Malakepara saged mantun. Lah menika pangimpen Kawasita. Lajeng pangimpen Kacakrobawa menika umpamipun enjang dipun rasani bengi dipun impekaken. Lajeng angka 3 menika pangimpen Kadara Dasih. Menika dalu diimpekke enjing kepanggih. Menika pangimpen Kadara Dasih. Ingkang pungkasan menika pangimpen Kadarsana. Menika pangimpen ingkang namung dipun penggalih boten di wedharaken lajeng dipun impekaken. Ora ngono. Nyai kok ya ngerti perang-perange pangimpen ki saka ngendi. Aku iku nggumun wong wedok kok ya ngerti babagan pangimpen. Kula menika mudi kawula dumateng ingkang clentem. Dadi iki aku meneng iku kowe mara sing karo sing clentem. Nggih. Mati wuruki nggih pangimpen kala. Iya. Najan to kaya mangkono nalika aku isih kelingan kok iki. Isih kelingan ing mengko iki pangimpenku iki klebu ana ing Puspa Tajem wanjine ing Manciling Sirwengi tumeka ing Gagatinjang mesti bisa kasunyatan. Lajeng pangimpen nika menika menapa mangkene iki? Anggonku ngimpi iki kaya-kaya desa Pecuk Kilan kene ketaman banjir bandang utawa ketekan banjir bandang nanging ngilining banyu banjir bandang mau mung tumuju ana rompok kene iki. Mung tumuju ana rompok kene Malakepara aku katut ilining banyu bandang kuwi. Mangke rumiyin toyanipun banjir bandang kala wau resik napa reget. Upama yen resik piye? Upami toyanipun wening menika tertamtu dusun Pecuk Kilan menika luar saking panandang satemah andhosaken kahanan saged ayem tentrem boten wonten alangan setunggal menapa. Lah yen banyune butek utawa reget, lah menika dusun Pecuk Kilan menika malah dumawagesangipun jingandika menika badhe ke taman pepeteng utawi badhe ke taman beboy. Oh nggih, yen mangkono elengku iki banyune butek. Muga-muga ing mengko ora tumus ana ing alam padang mesti uripku iki bakal diajab pati ya nyi. Kaya-kaya pangimpen ilining banyu banjir bandang kang butek kuwi bisa nujuake marang jiwa ragaku kaya-kaya aku bakal diajab patiku. Muga-muga ora bisa tumpus ya nyi. Bumi gonceng langit kelap-kelap katon lerginen sanging aris risang mawagandrung sabarang katulung wukir moyang baik jasing palewur inggih Kyai mugi-mugi mangke pangimpen jengandika menika mboten tumus wonten gesangipun jengandika ya nyi. Lho kae ana tamu ndak jaluk sumingkir nyi. Monggo Raden. Raden rumah. Monggo Gus.
talopo goreng guling kudinan salajat miko yen macana kudu manis bersengsem sasama sasamane manungsa sami layak to layak penjake padha ngocah jagone padha tarung wonten tamu wilujeng Gus iya ya Petruk entuk pamujimu ora ana halangan sawiji apa sembah kula katur iya ya tak tampa ketengalipun sumengko pangabot Dro andadosaken kaget sadurun ngati kula sih dene Ndara Anoman menika rawuh wonten ing rompok kula wonten ing dusun pecuk-pecuki lan mriki wonten wigatos menapa Gus Petruk kawruhana dene aku tumeka ana kene aku mung keprungu tangising atimu yen jeneng sira mung mikirake marang uripmu jeneng sira mung mikirake marang pangimpen kowe bakal tumus ana ing alam padang Anoman ngerti yen to uripmu ki bakal diajab patimu lho lajeng sinten ingkang badhe ngajab mati kula Gus ora liya para Kurawa lho dosa kula salah kula menapa kuwi aku ora ngerti Petruk nanging aja sumelang tekaku mrene mung bakal kepengin mbiyantu parang jeneng sira aku ora tega lan mentala cilik loro gedine tumekaning pati Anoman melu kelang matur nuwun iki mau sapa apa Truk wah ngeten iki nggih sampak kaget menika ngandhake ben suasanane niku pripun ngoten lho wah aku iki lagi wae nyumet udut kok dodok jek matur kimanuwun Ndara dene Ndara sampun mangertos mbok menawi kula menika ing mangke dipun upadi para Kurawa iya wis dampyak tumeka ana ing desa pecuk-pecuk lan kene nanging aja sumelang Petruk aku kang bakal dadi pangayumanmu yen mengko ana apa-apa marang Petruk aku kang bakal merantasi gawe leres menika saestu Ndara iya upami kula dados jago aku dadi botohmu upami kula dados negari aku dadi betengmu upami kula mboten gadhah harta wis aku dhewe ya ora duwe kok Petruk wah wong Anoman terus ngoten kok tenan aku iki ora tau entuk bayaranku mlebu tabungan lagi malah sae ngoten kok Ndara yen kowe njaluk duit karo aku ki ora duwe kok Truk nggih mboten napa-napa matur nuwun nggih Ndara mboten mangke mbok menawi mboten wonten Ndara Anoman lajeng kados pundi gesang kula nggih Gus ora Petruk kang menehi urip kuwi Gusti kang murbeng jagat nanging lumantar aku ing mengko uripmu bakal entuk pitulungan mula ndak jaluk kanthi banget kepenakno anggon mulungguh aja kongsi kumrembyah tanganmu aja kongsi jumangkah sikilmu wis aku dhewe kang bakal ngundurke para kula inggih namung sembah kula ingkang nderekaken iya aku pamit tumuju ana metu ana ing Pangkaran Jabaya itu
pemur mangewon-ewon-wurahan tengarane kong maguru kongso tetengan jabutula warpangri ing nurangga esti ora kata ingkang dojo layu sabit kowe lha salah ya jagat Dewa Bathara Nora Mangling iki kethe putih Anoman iya pancen kepara nyata Nora Mangling iki wadya bala Kurawa sarta kang tumeka ana kene ya tak calon kanthi banget Anoman sumingkir aja ngedang ana tenging dalan karena aku bakal lumebu ana omahe Petruk. Petruk bakal tak boyong ana negara Ngastina, bakal tak mulyake uripe. Bakal tak mulyake tak wene derajat lan pangkat. Ora ana wujude para Kurawa bakal boyong Petruk bakal dimulyake uripe. Mesti bakal kanggo tumbal wadal. Kanggo pekakak ana negara Ngastina ya para ya pancen kepara nyata prakutang terus terang pancen kepara nyata Petruk bakal tak boyong bakal dadi tumbal wadal bakal dadi pekakak kanggo tumuruning kanugrahanku ya jagat Dewa Bathara mbok ya ilinga ora ana tumuruning kanugrahan kuwi ancik-ancik marang bathange wong liya yen to pancen kowe kepengin hamerui utawa bakal mboyongi Petruk ana syarat-syaratane. Syarat-syaratane opo? Sangga lan mestaka. Yen bisa ngethok gulune Anoman, yen bisa nglangkai sirahe Anoman Kuwawa, bisa mboyongi Petruk kanthong bala. Lah dalah ya. Yen pancen kon kaya ngono syarat-syaratane bakal tak wujudi mono maju Anoman. Lena pangin namu tebak dadamu ilang japa mantramu sagendingmu bakal tak laleni.
Ush. Aduh. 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 Ah. Ush. Ush. Ora iket. Sing baku gotho ku bakal tak tamake ana panamu bakal sumur. Tamake ana nakamu bakal ajur. Moro maju. Anomana bakal mundur sejangkal.
Waduh, oh, tampan. Waduh. Sakti piye? Monggo kandhen lentumawa salamiwa sawasele eling lukitaning alam pripun man jebule anggone bakal mboyongi Petruk ana kang malang nyindir sinten ora liya kethek putih Hanuman. Ah, kula mau pun matur to, Man. Mboten wonten ginanipun. Mbok menawi badhe mboyongi Petruk, kamangka Petruk menika mangke dipun boyong badhe dipun dadosake tumbal wadal. Kamangka Petruk menika mboten gadhahi dosa, mboten gadhahi kalepatan, kok badhe dipun dadosaken tumbal wadal menika. Lho, kabeh mono wis dadi syarat sarana kok, nggih. Syarat sarana kanggo tumurune kanugrahan kuwi ya bisa mboyongi Petruk. Karana Petruk kuwi lantaraning tumurune kanugrahan ana ing Ngarcapada kang awujud kitab Jitabsara. Nanging boten ngoten caranipun, Mas. Sak ngertos kula menika ingkang badhe ngupaya kanugrahan menika mboten kok mejahi tiyang menika mboten. Ora ngono kuwi kok ngandani wong tuwa iki mau. Apa pintermu iki ngluwi aku? Oh, mboten ngoten, Man. Wong tuwa niku nek saged dados conto cah enom mesti bakal dicontoh. Nanging contoh sing becik. Sok kala mangsanipun bocah enom niku mboten badhe melu-melu yen wong tuwa ora menehi contoh. Nek wong tuwa niku kudune ngowahi contoh kudu sing apik. Ora kok sing elek dikae contoh kanggo cah enom. Cah enom iki malah ketut ya ngene iki. Iya, nanging aku iki mono entuk dawe. Sinuwun Prabu Duryudana supaya ngrangket Petruk
dimapanke ana negara Ngastina. Nggih, kula ngertos, Man. Nggih. Nanging menika mboten wonten ginanipun napa malih wonten Anoman mriku. Lah banjur karepmu piye? Pun ngaten mawon. Apik-apikan aden gandeng mbok menawi jenengan perintah kula ken majeng mungsuh Anoman. Nggih kapan kula menika nate menang, Man? Nggih kapan? Nanging wonten nate to, Man. Dados boten wonten ginanipun. Malah kepara jare kala wau wonten pandhita enggal. Ingkang tumeka wonten negari Ngastina. Lah niki tempundi? Aku dhewe ya gumun kok, Nggih. Mau ki yo bareng. Bareng lumaku nanging jebul Kakang Panembahan Durna tinemunan kan adhimu Werkudara kok pendhita mau ilang. Ya muga-muga wae ora sinar saka kewajibane bakal mboyongi Petruk kantong bolong. Ah ngeten mawon, Mas. Pun. Monggo mrepeki Bapa Panembahan Durna. Gandeng adi kula Werkudara menika sampun sagambiyantu. Oh ngono. Ya kok kepenak men. Lah nggih, Mas. Lah pripun timbange rekoso? Kula majeng nggih mesti mboten badhe menang. Lho. Lan mboten wonten ginanipun to, Man. Lah ora ngono lem dandan sesore manggo apa? Kok mok metu sedhela. Apa ya ora ngentekno wedhak iki? Ah, sing baku kula medal to, Man. Sing baku kula medal, timbang kula majeng perang menika mangke kawon nggih alung mboten usah. Dipun pasrahaken Bapa Panembahan Durna keman. Iya. Kok apik bener lemu ngakali wong tuwa. Wong tuwa kaya ngene iki ya kanggo kabecikanmu kok, Nggih. Wong tuwa budidaya kaya ngene iki ya kanggo kamulyanmu. Kaya kowe kok sak kepenakmu dhewe. Mboten ngoten, Man. Kula kan sampun matur, Man. Menika wonten adi kula Werkudara. Oh. Mbok menawi adi kula Werkudara menika majeng tertamtu Anoman menika mboten badhe kok tetandingan kalian Werkudara. Ora gitu? Iya. Napa malih Petruk menika uninga Werkudara ingkang badhe boyonge tertamtu. Urun kok menawi dipun boyong wonten negari Ngastina. Iya. Kok ya rada apik. Iya, yen mangkon ayo, Ngger. Kakang Panembahan Durna mangsa bodha, Kakang. Gandeng iki wis tumeka ana ing desa Pecuk-Pecuk Ilang. Nak suwun nganti banget yen to jeneng sira kepengin mangerteni ana ngendi dununge Kresna lan Janaka, Petruk kantong bolong kae boyongen ana ing negara Ngastina. Yen mengko wis kaboyong tertamtu bakal tak tuduhake ana ngendi papan dununge Kresna lan Janaka. Iya. Yen pancen kaya mangkon aku nyaluk pamit bakal lumebu ana rompoe Petruk. Petruk bakal tak boyong. Iya, den prayata sing ati-ati ya, Nger.
Kurawa wis bisa tak undurke Petruk. Matur nuwun nanging Petruk. Jebul murine Kurawa ana adhiku Werkudara. Aku njaluk pangapura ya Petruk. Yen kok tetandingan karo adhiku Werkudara aku ora bisa. Mula aku bakal ninggalake pecuk-pecuke lan kene ngapurane ya Petruk. Apa uripku iki kok kaya mangkene? Kurawa bakal ngajab patiku jebul dibiyantu marang Ndara Werkudara. Yen aku mapan ngono kene mesti bisa kaboyong ana negara Kastya mlayu ae. Mlayu ora nginget-inget. Nyuwun pangapunten Ndara. Ndara wis anggene kok ujug-ujug. Lagi kula kaget. Petruk, aku ngerti marang lakonmu. Kowe bakal diajab patimu dening para Kurawa to? Inggih. Banjur para Kurawa kuwi dibiyantu lawan Werkudara ya apa ora? Inggih. Wah jan kono sanget jenengan Ndara Wisanggeni. Aja sumelang Petruk. Kira-kira bakal tak biyantu. Matur nuwun Ndara. Lajeng kula kados pundi? Coba kowe duwe pusaka kang ampuh paringane bapakmu Gandharwa Raja Swala. Oh. Coba tokke Petruk. Oh, menika paringanipun bapak kula, menika wujudipun petel. Ya. Pancen bener. Petel iki kang bisa nulungi marang uripmu. Lajeng kados piti. Sumingkira bakal tak puja. Sanggene gya sedakep saluku tunggal. Gya muja pun nang petel. Wujudira Petruk tanpa beda kaliyan Petruk kang sejati. Niku pripun to Ndara? Napa Petruk? Lah niki kok sami kalian kula niki pripun? Kula niku Petruk dereng laris kok nggih enten sing madani mangke malah pripun? Aja sumelang Petruk, yen pengen slamet nyawamu ya kuwi kang bisa nulungi marang jeneng sira. Oh. Lho, mlengahe kok ya lucu kono. Wis ta Petruk? Lungguh. Titirnono nek bali ana omahku kene. Ketemu karo bojoku kowe macem-macem titen ana kowe. Ora Petruk iki ora kaya ngono kuwi Petruk. Awas nek mlebu warung ora mbayar. Malah sing ditagih aku. Petruk, kula wonten dawuh. Lho ya malah lucu kono. Wis to meneng Petruk? Nggih. Karana jeneng sira wis tak puja. Dadi Petruk nanging saiki sira kuwi kadadian saka petel. Oh nggih. Ndara Wisanggeni lajeng kula kados pundi? Kae
Werkudara bakal mrepeki marang kuwi. Yen bakal diboyong ana negara Ngastina Manuta. Yen dikapak-kapake Manuta. Nggih, menawi makaten kula nyuwun pamit nggih, Ndara. Ya ya, ngati-ati Petruk. Lajeng kula kados pundi, Ndara? Karana jeneng sira ki bakal diajab matine dening para Kurawa munggah ana kayangan awang-awang kumitir, Petruk. Munggah ana kayangan awang-awang kumitir. Suwana ana ngarsane. Pukulun Sang Hyang menang. Minta pengadilan. Minta pengadilan karana kowe ra duwe dosa, ra duwe luput. Kenapa kok bakal diajab patimu? Sampeyan niku nggih lucu. Lucu piye? Lah kula kok kan minggah kayangan meniku kula niku nggih boten saged. Wong kayangan niku papane ana ing dhuwur mriku. Lah saking Arcabada dhewe kayangan niku minggil. Lah kula nggih boten saged mabur. Aja sumelang, Petruk. Yen kowe kepengin mabur, mreh maju. Wah aku nek kon mangap. Mangap kok didoni ngono. Ora. Sanggite beda. Wis marang ajorene tak wisiki muga-muga bisa sira bisa mabur tumuju ning awang-awang kuwitir. Mabur Petruk. Nggih. Wilujeng Gus, kula ngaturaken sembah. Wah. Iya Petruk. Ndak tampa. Inggih. Wonten wigatos menapa Ndara kok badhe mrepeki dumateng kula? Mangerti ya Petruk. Sira kudu manut marang lekasku. Sira bakal ndak boyong ana ing praja Ngastina. Bakal digawe mulya uripmu, bakal diwenehi derajat lan pangkat. Oh nggih. Gandeng kula menika sampun dipun dawuhi Ndara kula nggih Ndara Werkudara kula manut kok Gus. Mun mbok menawi mangke wonten negari Ngastina mboten badhe dipun paringi kanugrahan utawi kadudukan utawi derajat lan pangkat kula nggih manut kok Ndara. Saged Ndara Werkudara ingkang dawuh, saged Ndara Werkudara ingkang perintah kula tansah ngesokaken dawuh. Iya, yen pancen kaya mangkon ayo tak derekke. Monggo, monggo kula derekaken Ndara. Nggadeke bunga rasane ngantiku dene Werkudara wis nganti Petruk. Iya. Durna bapakku. Aku wis menangani, wis mbiyantu parang para
Kurawa karana Petruk bakal manut bakal diboyong ana negara Ngastina. Petruk, kula wonten dawuh. Manuta ya Petruk. Jalan sira bakal diboyong ana negara Ngastina, bakal dimulyake uripmu, bakal duweni derajat lan pangkat. Inggih. Gandeng kula menika sampun dipun dawuhi Ndara kula Ndara Werkudara. Inggih. Mbok menawi badhe dipun boyong wonten negari Ngastina kula manut Kyai Sunguni. Dereke Petruk tumujana negara Ngastina. Ayo Petruk dereke Petruk. Bapakku karana wis rampung anggonku sabiyantu ndak suwun kanthi banget Durna bapakku nuduhke ana ngendi papan dununge Kresna kakangku lan Janaka adiku. Werkudara, yen to pancen jeneng sira iki kepengin ngerti ana ngendi papan dununge Kresna lan Janaka, pun bapa bakal menehi pituduh manuta marang krenteking atimu. Manuta marang krenteking atimu. Yen atimu mapane ana sisih lor bakal tinemu ana sisih lor. Yen krenteking atimu mapane ana sisih kidul bakal tinemu ana kidul. Yen krenteking atimu mapan ana ing etan bakal tinemu etan. Semulga yen krenteking atimu mapan ana kulon bakal tinemu ana kulon. Kula ngger pun bapa ya mung kuwi menehi pituduh. Uga bisa tinemu lawan kang kok sedya. Iya, yen pancen mangkono aku nyuwun pamit. Iya ya, tak pangestune muga-muga bisa karya ya, Ger.